Aduh. Pokoke ku mau rasane koyo piye. Bunyi kok. Ya awal ya. Hai juga. Aduh. Aku udah bengi ngipi kaya awakmu lho. Iki awan ketemu kowe tenan. Ngipi apa, Pak? Ya ngipi petuk awakmu. Lah kok saiki petuk tenan ngono. Alhamdulillah. Petuk banci ya. Ya Allah, ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wong iki kok ya Allah jawab salam gak oleh nyente-nyente lho, Bu. Kok asalen salam. Ora oleh. Saya ucapkan lagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah. Tidak fikir tidak. Ya. Moga salam. Cantik ya? Hah? Cantik Wah, ya? luar biasa. Betul. Alhamdulillah. Hah? Cantik gak, Bu? Cantik ya? Yang pasti baunya harum. Mambu jengkol. Ayo. Langsung saja satu teman lagu. Jalan lain. Iyalah. Iku wes kan. Kenapa Kenapa, Mas? Oh, nggih. Gak nyawer ta sampean? Kene lho. Mbok lera kok mbok. Ya Allah. Galak dia. Ayo, apa iki lagune? Ayo. Golek Golek liyane. Lah sing mau kene apa? Napa? Sing nanti apa? Kalau. Wow. Gak bisa nyanyi semuanya anak-anak ya. Joko tak kuat nih, wedo kowe karo dhek bisa ku amung dongane muga langgeng selawase. Halo kamu kamu ngimun Moga apa ora kendo
mung dongane uga langgeng selawase alu kamu tinggal kenangan kamu ngiring undangan maka kita Tarik sini aja. Sepatu Joko awas. Tinggi Vida. Ana wong bike ucul. Wah. Aduh ya. Ya Allah. Ya halangan lho. Ya. Cantik ya. Masih cantik. Kamu kok ngenang-ngenang kenapa entrokmu apa? Mboten. Niki lho taline ucul. Tapi di sini ada yang ngefans sama kamu loh. Siapa? Mas Erik.
Mas Erik pundi Mas Erik monggo. Mriki lho. Ini Mas Erik. Monggo Mas. Oh. Mas. Padha ireng. Sawer Mas. Aku lek ngono malah ketok gila. Aku kok kuwatir. Kuwatir napa? Sepatune ucul ibarake ning ndi. Mboten. Kang ora ucul. Kang ora ucul. Kang ora ucul. Nek rambut ucul piye? Lek rambut ucul jangan. Salam dulu, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki mau ten acara nikane. Ele tutupno Niki mau ten acara nikane sinten? Mbak Endang Mbak dengan Mas Endang Widodo. kali Mas Widodo. Mbak Endang mboten munggah ta nyanyi. Mriki lho mboten napa karo aku. Ora lek kesapluk. Mboten. Endang Kene lho, Mbak. Kebuk witenge. Ya Allah nganten anyar. Kebuk wetenge muga-muga kaya aja kaya wong loro iki. Lha apa? Ya ora apa-apa. Ya gak apa-apa bocah ayu ning ngene menik-menik Lah iya, ngene. sitok ayu sitok bagus.